Taman-taman sing godhonge garing-garing ya dibuangi. Yo juga meneh. Kene-kene tak pelak. Kowe rese karo olah-olah. Wis rampung durung? Wis, Mbak Yu. Anane aku mrene wis beres. Bareng momongane awake dhewe iki saiki bodho gedhe-gedhe. Heeh. Gayo awake dhewe rada kepenak. Yo. Amung masak. Resik-resik ya. Wis saiki ora nganggo dulang kok. Ora nganggo dulang. Ngedusi. Saiki penak ya, Mbak Yu. Iya. Terus gaweane mau wis rampung ning mburi. Sampean mau niti priksa kowe karo kowe. Ya aku ra sing paling tuwa piye to, Di? Ya pokoke anane aku wis mrene kuwi genah ya. Beres. Wis rampung tenan. Semono uga aku Mbak Yu. Nadyan topi aku cilik dhewe. Ning resik-resik sapa barang ora ana sing nguciwani Mbak Yu. Engko nek ora do rampung kagukanan kang bendarane dhewe lho. Sik. Lah sing ana pojokan mau? Apa? Sing ngene nggon apa jenenge eneng sapu ngadeg karo apa jenenge? Apa? Ekrak. Lah sampeyan ki kok yo. Dudu aku lho oleh bagian resik-resik. Kowe lho. Ayo, yo kabeh padha disangga bareng-bareng. Aku mau liwat pas arep ngangsu. Lah iya oh, nek koncone urung rampung rak ya diwangi. Aku ya ora iso wong aku ngangsu kok. Oh, lah iya. Terus banyu sakniki. Sakniki aku kudu balekne ana ing mburi dhisik ngono. Ya mestine kudu rampung. Kudune rampung dhisik. Mengko yen sewayang-wayang bendarane dhewe sewayang-wayang tindak rene ora nguciwani. Wis beres. Jadi mumpung bendarane dereng urung tindak rene dirampungi. Kono kayaknya mung kan dan di singkirke sik. Engko nek mios kono. Sik Mbak Yu ya. Lah wis kono. Ana ing ngendi to Mbak Yu? Alah pojokan mburi kono. Pojokan. Sarumur saku ki mau ya wis rampung lho Mbak Yu. Aja dhuwur-dhuwur sing cincin. Cincinmu aja dhuwur-dhuwur. Ki mau ku ya ora bener lho Mbak Yu. Mbak Yu. Piye? Aku seneng lho. Apa? Bendarane dhewe iki saiki wis gotra ya. Iya, ya wis ngono. Malah wis iso diarani akhir dimangsa. Dimangsamu kuwi. Lho lah piye to? Akhir diwasa. Oh iya, akhir. Loh, wis ganti to? Ganti kapan sing arep ganti? Mbak Yu, aku ngerti apa? Wis rampung gaweanku, Mbak Yu. Iya, wis kene. Ya nek wis rampung meneh sing kudu tak ngenteni bendarane kene. Banjur apa meneh sing durung tak rampung? Wis rampung ya kene. Tenan. Iya, tenan Mbak Yu. Aja ditutani to, Mbak Yu. Wis gendang rene, menek gustine dhewe. Kemayu ki ora sah diendak-endake. Wis gak rene. Lah nek crimpet gek kepiye Mbak Yu? Ayo diunggah ke sithik. Nah, nek ora unggah ke sithik ngono to. Nganggo celit ora? Saru nek duwe saru. Wis kowe yo gek linggung kok sing apik, sing temata. Aku kok sentel wae kok. Piye seneng apa? Seneng. Ah seneng apa? Duwe Mbak Yu sing kemati. Ya kudune ngono kuwi. Nek aku ora iso ngrampungi gawean, gek banjur dielingke ngono kuwi lho Mbak Yu. Rada galak sithik yo. Lho aku nyet galak kok. Lho kon ngewangi ngono ora gelem kok. Lho aku iki kok ora gelem. Aku mau nyangking banyu. Ngangsu ngiwonengen gawa ember. Apa ya iso apa ya tak dokone ndure. Terus piye? Ya ora ngono kuwi nek karo koncone nek urung rampung ya diselehke sik ngewangi sik. Oh ngono. Ya wis. Ya iki ora mati yo. Iki kok yo dadak. Wis ora tak baleni. Sesuk tak ngonoke, ya. Gaweanku tak selehke, iki tak tulung, ngono ta? Tulung ya. Tinulung kuwi ora ana lone ya, Nduk. Ngapa ta? Gatel. Kowe iki sembrono wae kok. Gatel kok diketok-ketokke lho. Saiki iki nek wis rampungan iki penake njur piye? Ngene Mbak Yu. Piye? Mbok yo kaya iki ngadeg ora apa-apa, bendarane durung ngene. Kaya biasane kae lho. Apa ta? Ada saben. Ada saben. Sampeyan ki nek wis rampungan, mesti lek terus goyang ngono lho. Oh, ngono ta. Ah, mata. Lah mbok yo jogetan ben rada mari keseling. Ayo, ayo ngadeg dhisik. Ayo, Nduk. Iki nembang. Aku jejeke, Nduk. Satu, dua, tiga. Iya.
pancing yuk. Yes. Biyo, biyo. Saru dinulus kok kono. Kok meletot, meletot. Urah ketok lho Mbak Yu. Yes, kembang iki pancen ora gelem dinggo kok. Kene muneng ditondok ket mau kok ucul bae. Rene tak omongi. Oh, kembang pukulan. Yang ngene iki penake nembang apa ya? Wis sak isomu, Nduk. Sak isomu kuwi halaman pira ya? Wis ora usah nganggo halaman. Lah kok catetan kurang ono. Itu wis dirungokke penak. Wis gek ndang. Sik. Pok pas ulangan kayak orang mlebu ngono apa piye? Aku ngantuk. Hah? Ngantuk. Ade padha yo. Ya coba ya aku tak pangkur. Wis gendang ta gentenan. Ora mung aku dhewe. Ya. Nek gentenan gak penak kok yo. Yen ngene iki ya iso banter, Pak. Mingkar mingkur ringmu kara pas napa mboten iki? Oh pas. Tutuke nduk. Kulino ngepas iki. Iya. Apane? Ya wis tutuke. Akarono mama tak sileno kaya apa ya? Oke ora mas. Nek pengkongangmu ilang. Aku tak benake iki iki wis ora kemayu gendang. Sebangsa dhuwur-dhuwur nek ora tak benake ojer iki. Sik iki iki kok iki kemayu ngono yo. Kuat apa ora? Eh, yu, aku mari kok saiki ganti sampean to sing kemayu. Heh. Ayo. Aku nek kemayu sithik lho. Mbok dukani. Sinawun resmi ning kita hebat. Wes lulus yu kok tak pijet yu. Jan Mbak Yu ngene iki jan tenan. Demenake ya Yu. Iki wis kepala limo. Ayo tutuke salah ilang. Sinupa sinu karta. Se yo nganggo leren. Tiwas sing ngemake. Apa dadak tak jupuke omben ngono apa piye Yu? Ora, rasa. Iso. Heh? Iso. Ayo. Mrek rata-rata. Penak. Ganti nduk cengkokmu. Orang ganti, aku mau sok-sok yang liar dite. Oh iya, wis ndang cetoke. Kang tumrap neng tanah Jawa. Cetoke kene. Agama bacot goyang, berani? Ya, ayo.
Keto di. Mangga Pak. Berani no. Ayo tutup di. Kendang Semarang. Ayo kene ning tengah. Diwarai sing sok kowe nembang kuwi lho. Kuwi apa to kuwi? Aku kok nek krungu seneng ngono. Ning aku ya mung dibalik pintu. Ngono. Dibalik mana? Dibalik pintu. Ah kok ya ora kok ya iso basa Indonesia. Alah. Dibalik pintu alias muk. Pesik tondo. Nek bendarane dhewe kuwi nyuwun ajar nyuwun uruk ning kowe, ya diajari. Mang ora karo ndelik ning di belakang pintu piye to ya. Ora karo aku. Ora genah. Ora karo aku. Di belakang pintu ki ndelik nginjen. Jarene nek Jawa kuwi susah ngono.
Piyo. Injil jangan. Pancane aku sak katelune kuwi duwe petingan dhewe-dhewe kok. Oh, lah njeneng menapa, Gusti? Yen aku suka seneng joget, mbekso. Yen adikku si Sariwati kuwi seneng apa jenenge? Rengeng-rengeng, seneng rengeng-rengeng. Lajeng menika ingkang adikku kuwi seneng maca. Kawruh apa wae wis diwelek marang dheweke. Nguting ilmu apa wae kowe takon apa wae mesti disauri dheweke bisa si Bandine ku ira ya ngono ta? Nggih leres Mbak Yu. Lajeng menika tetigonipun menapa nggih sampun kagungan calon. Mbak Yu, wis akhir diwasa iki mestine rak ya duwe calon pasangan. Sing siji aku ngertine nek sing loro belum tahu. Saiki jan elak tenang. Bocah iki jan belum tahu. Ya belum tahu. Aja sembrono. Lah, nek ning kene kuwi unggah-unggahmu kudu digowo. Jare kok ya aku ya ora ngerti kok jare. Yen perkara sok mben kudu duwe bojo kuwi mesti wong jare wae manusia. Eh yo, wadi tumrap kowe. Ora ya ngono ta ya. Lajeng Ndara Putri. Nggih sampun kagungan. Nggih dereng. Durung. Oh, dereng. Iki durung ngerti kabeh kok. Pakon si mati-mati wonten ing kekersakan sampun. Iya. Nek ana sing kepengin Gencana Wati. Monggo. Monggo pinarak Rama.